Awas tangga. Sendalnya copot. Bonteng dalam itu. Mbak, kula masuk sana guys, sampun jenengan terketing sekolah. Nggih. Kok tinggal riyen ya, Mas? Nggih, matur suwun nggih, Mbak. Langkah demi langkah telah ku telusuri, masa demi masa aku lalui. Begitu banyak segala hinaan yang ku alami, tangga demi tangga. Ya, assalamualaikum. Nggih, saking Pak Menyes nggih. Oh, ajeng pesen bibit, Pak. Oh, saking pundi, Pak? Oh, Kalimantan nggih. Pesene bibit napa niki, Pak? Alpukat nggih ada, Pak. Nggih, wonten. Pesen pinten, Pak? Oh, 6.000 bibit. Oh, kalau kirim sekarang nggak bisa, Pak. Insya Allah Selasa, Pak ya. Selasa ya. Nggih. Waalaikumsalam. هو النور يهدي الحائرين ضياؤه، وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه. Luar biasa Pak Menyes iki. Paten Gendri wong amanah ya. Assalamualaikum Pak Menyes. Alhamdulillah ya Allah, Pak Sinyo. Alhamdulillah Pak. Alhamdulillah. Kok mboten kabar-kabar to, Pak? Nah, niku kan kula kan mampir Pak. Dadi kula keng mriko le daerah Sumber kula. Oh. Tegane rencang nggih masalah ternak niku to. Oh, nggih. Kula kan istilahnya kan badhe wonten rencang sing badhe tugas ternake kula. Niku pun 25 sapi dadi syukuran. Mantep, Pak. Ngoten. Monggo pinarak. Sampun mriki mawon. Oh, mantep. Lah niki ternak napa niki Pak? Oh, iki lele, Pak. Alhamdulillah lah nggih kangge lawa-lawa lah, Pak. Oh, ngoten lele nggih. Oh, alhamdulillah Pak. Mangke Pak Sinyo nek kersa wangsul Wah, ampun repot-repot Pak Menyes. Pun santai mawon. Oh nggih, pripun adane Pripun? Terane kula rahmat pripun? Alhamdulillah Pak, kabar-kabarku sehat. Alhamdulillah. Ngapunten nih, kula dereng sempat niku ningali putrane kula mriko. Mboten napa-napa. Ora kula ngeten wingi le Pak, sak janjane kula wingi nggih badhe mriki. Niku Mas Rahmat niku kangen panjenengan. Oh nggih Pak, pun dangu mangke, sak mangke nek kula badhe kirim bibit nih Pak nang Kalimantan insyaallah kula jatuh mriko. Oh, kira bibit. Nggih, Kira Pak. bibit napa niku Pak? Alpukat Pak. Oh, alpukat. Nggih, pesenan keng Kalimantan. Oh. Tembe mawon pun Nggih, alhamdulillah. Nggih, Pak. Berarti niki napa
mulai minggu depan apa benjing langsung ke Kalimantan? Insya Allah Selasa Pak. Oh Selasa, nggih. Mungkin niku Pak nggih, bakdo masuk ke Kalimantan nggih. Ditili-tiliin niku lah mahromat. Insya Allah kalau saya tetap pulang mendem deh kok. Alhamdulillah. Nggih Pak Sinyo. Oke Pak. Engkang sing tanah niku kan niku tesih Gresang niku kan. Niku tanah sinten niku? Ini sing derek. Gitu lah Pak. Dari mriki dari jenengan. Oh. Lah, kan ngaten Pak Menyes. Lah niku kan tinggi usaha ternak kan nggih saged. Insya Allah Pak, nggih Insya Allah. Terus sapa ngerti kan jenengan mungkin kan nggih masalah pengen apa ternak yang mungkin sukses kan mboten ngertos. Nggih, Ngoten. nggih, alhamdulillah Pak ya. Nggih harta menika insya Allah kula gunakake sing ingkang sae. Amin Pak, amin. Kula sak keluarga nggih pokoke percaya kalian panjenengan Pak. Nggih. Lan jenengan niku tiyang sae, tiyang amanah. Alhamdulillah Pak. Oke, lah ibu itu pundi? Bu teng iki masak. Nggih, masak. Nika. Wah, beneran Pak kula niki. Kula nggih derek sarapan. Kula niki mau bakdo kula pendhetke. Oh, ngoten Pak, cocok. Monggo, monggo. Nggih, monggo, Pak. Monggo. Nada-nada yang indah selalu terurai darinya. Tangisan nakal dari bibirku takkan jadi deritanya. Jik, kene Jik, hati-hati Jik. Hati-hati, bangke. Siap kirim. Kang Surim rene kabeh. Moga-moga selamat nanti tekan tujuan Kalimantan sampai. Tak sebanding dengan harta benda. Ampuni hamba Tuhan. Assalamualaikum Pak Sinyo. Waalaikumsalam Pak Menyes, sak keluarga. Nggih Bu, sugeng sonten. Monggo bener. Apa teng niku mboten mawon? Pun teng mriki mawon mboten napa-napa Pak. Mosok teng mriki. Mboten napa-napa pun teng mriki mawon. Oh, ngoten. Nggih. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Monggo bener. Bener Bu. Monggo. Mriki Pak Menyes. Alhamdulillah. Pripun bisa wingi? Alhamdulillah lancar Pak. Lancar nggih. Wah, alhamdulillah. Aku salut Pak kalau sampean iki Pak. Tenan Pak, salut. Nggih. Bener-bener salut. Nggih. Gede-gede kula syukuri Pak Sinyo. Pokoknya Nggih, lah yo ngono to Bu. Nggih, alhamdulillah Pak, raketang sithik-sithik riyen nggih usahane bapake lancar. nggih Bu. Tiang urip wis penting niku napa? Butuh berjuang, Bu. Nggih, nggih Pak. Nggih. Tiang namun berjuang sungguh-sungguh pasti akan dapat hasil. Ndak ngoten to? Nggih Pak, nggih. Harus. Oh, intinya sampean bersyukur tawakal, Pak. Nggih. Ndak ngoten to? Kalih wingi kan kula niki kok bakdo keng Kalimantan. Panggih Bu niki langsung kula jak ningali mriki. Langsung Pak. mriki? Nggih, ningali putrane kula Rohmat. Oh, pengen inti Mas Rohmat. Nah niki buke kangen ya, Pak. Pak. Kami tiang sepuh, ngetos Nggih. anak, nggih tetep nggih kangen. Nggih. Karena lo nggih lari niki ambak. Lah niki Mas Rohmate teng pundi? Mas Rohmate niku napa? Kadose teng taman. Oh. Nggih, teng taman. Nggih setelahé wau kan Nggih. niku napa? Sanjang kali kula teng taman, Pak. Nggih kersane Kersane- ngertos niku Pak. Guwa, Mas. Nggih ngawon jopo Pak. Nggih. Kersane mboten sumpek teng dalem. Nggih, malah leres ngoten, Pak, nggih. leres. Nggih. Nggih. Nipun Bu langsung rono iki. Ayo, Le, Pak. Dhewe. Langsung mriku mawon, Nggih, Rohmat. kula tak langsung nemeni. Ngoten. Nggih, Mas monggo. Rohmat, nggih. Monggo. Ayo Bu, ayo Bu. Assalamualaikum. Alhamdulillah anakku Rohmat. Sehat toh, Dong? Alhamdulillah. Ya. Wow. Iki karo ibu, aku karo ibu, Dong. Ibu. Dong, sehat dong. Alhamdulillah Bu. Niki sinten Mas? Oh, niki bapak kala ibu kula. Oh, Ya. Pak.
Ibu. Mriki pinarak. Lah iki sapa anu, Cong? Pinarak nih Pak. Oh, Amir Pak Sinyo. Oh, putrine Pak Sinyo sing kuliah kuwi. Nggih. Oh, alhamdulillah. Prai Mbak nggih. Nggih, tanggal Oh. merah libur Pak. Oh, nggih. Piye, Cong? Sehat ah? Alhamdulillah Pak. Wis bapak ibu wis kangen, Cong. Dadi iki bapak ibu mrene nilai awakmu, nek syukur nek sehat. Seger kewarasan, Cong ya. Bapak kali ibu ting griya saya mawon toh. Wis Cong, bapak malah ibu apik, Alhamdulillah. Cong. Bapakmu usahane lancar, ora ketang sithik-sithik wong yo lagi ayanan. Iki kirim ning Kalimantan, Cong. Alhamdulillah Bu. Iya. Wis Bu, awake dhewe kan ya ayem ya Bu nek ngerti anake wis ketok sehat ngene Bu. Kula nggih seneng Pak. Bapak kali ibu pun rukun, kula niku pun seneng. Iya dong ya wis kabeh iku wis dadi cobaane keluargane dhewe awak dhewe, Cong ya. Lah yo ngono Bu, ayo iki wis anu Bu, tak balik wae langsung bali. Nggih. Ngono ae kowe sing ati-ati nang kene Ngoten lho. nggih Pak, Bu. Kula ting mriki niki saya mawon. Sampean ampun kuwatir. Iya Cong ya. Cong. Iya wis ayo Bu, balik sik Bu. Ayo Pak, sing hati-hati. Sing ati-ati kowe. Nduk, aku titip anakku ya, Rahmat. Nggih. Bu hati-hati nggih. Nggih. Ayo Bu. Ayo Pak. Dapatkah kita bertemu kembali? Ingatlah semua yang telah terjadi. Suaraku tak bisa menggapaimu lagi. Aku milikmu malam ini, kan memelukmu sampai pagi. Assalamualaikum. Tapi nanti Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak sawang kok aduan suaramu iku walah suwadu ya. Walah. Cocok. Ono apa ngrene orang gunggung wong malah gua bocor nang omah ono gawean belas gitu. Padha aku makane aku lagi golek inspirasi, Cok. Aku lagi di ghosting wedokan kowe. Malam bedino lo sambatemu wedokan. Ono sing liyane. Ini mbok yo golek gawean. Nek Rembang tuku sepatu. Sing disayang raine kok asu ya. Ora mangkel iki. Oke, goblok wis ketok moto ndene PHP ning awakmu wis sen kok juangno. Ade utek kok, utek modele nang dengkul kok. Nangis aku. Sapa kae? Kabar ibu embe, Cuk? Ibu ya alhamdulillah operasine lancar, Cuk. Duh, kok operasi ku emang ora donor? Ya alhamdulillah ana wong apik sing gelem donorno matane, Cuk. Alhamdulillah. Wis iso lihat berarti saiki. Ya wong saiki posisi kan wong tuaku wis nang rumah sakit, Pak. Oh, berarti lagi ae. Oke, nunggu pemulihan. Wong dhisik kan, sik donor kuwi. Ya sebenarnya sing donor iki yo isih enom to. Samono sak bantaran. Lho. Wonge lapo kok didonorno? Ya enggak tahu sih, cuma sak ngertiku kuwi ndene wonge pengen sak ngertiku mbiyen ndene ku donono matane kuwi kan. Samono kan mbiyen tak kei 1 miliar kan. Oh, iya kan gua kanggo wong sing gelem ikhlas lho mate. Lah kuwi wong 1 miliar kok arep dikene wong tuane. Ben wong tuane ben gak cekcok tiap hari ngono lho, nak sak ngerti iku lho ya. Ngono. Dadak bocah saiki gak iso. Lho. Yo gak iso ndelok, makane kuwi bapak berinisiatif rawat wonge ning anu ning omah. Ning omahku saiki. Posisi ning omah. Wong iku wong apik tenan ta ora? Kondang tuli ning omah malah nggo malingi barang dengah. Saiki cara logika ngene ya, nek niat maling kenapa mipate amek donono wong tuaku ngono lho. Lah iya makane kita harus berpositif thinking, bukan bernegatif thinking. Ayo ketemu bernegatif terus. Oke. Adim piye? Kuliah piye? Bisa lancar. Kuliahnya saya lancar. Saiki ning omah ngono kok.
Mumpung aku ki lagi galau me, tembungno nak yo tak rabine sisan. Oh, napa adekku mau dadekno pelampiasan. Tenanan aku, nak yo aku tak langsung nembung wong tuamu. Mantep kuwi nembung ah, gelem to ambek kowe. Maksudnya kowe sing ngomong nadi musik, aku rono langsung gowo lemari, go dipet, go toilet, go mobil sebareng dengan. Lanang lah. Iya. Ayo ngomong dhewe lah. Lanang ngawani apa iki ngomong cinta. Mana aku cilik ora wani lah. Melakno kowe tinggal wedok terus. Niat temen kowe niki yo. Wes nak tak tembung adimu ae. Hah? Tembung adimu aku sesuk. Ndang, Iya, aku dhewe tak rono. Nak gelem lho. Aku dupak sirati. Ora gelem mek kowe. Ono apa? Ora gelem. Ngaripe niku lairane dia nyoro ora kok ketol-ketol tok. Jaran goyang sama tekajiku si Gatot Kaca iku aku duwe. Melet piye dia? Adekku nganu lho, aja mau pelet tak koplaki dhewe kowe. Cek. Mau telepon. Sopo iki nggak dikenal itu? Gak kenal. Gak tau, penting mana? Halo, assalamualaikum. Niki sinten? Oh, alah, saking tiang rumah sakit. Wonten keperluan apa nggih? Ibu, niki napa sampun angsal mantuk? Nggih. Nang ngoten kula niki jemput mawon ibu kula. Nggih. Telepon sus. Susah apa Susmita? Suster Oh, suster, tak kira Susmita. Susmita sapa ya? Sekarang. Ya wis nang ngono ya to. Aku tak jemput wong tua aku dhisik. Nak niat seneng adikku tembungi dhewe, tapi nak sapa mau ditolak aja mau pelet tak keplak indah. Kenapa? Ya 1000 cara pokoknya. Ya wis, assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam tadi. Merindukanmu, apapun yang ku pikirkan, jawab hatiku masih selalu tentangmu. Dapatkah kita bertemu kembali? Ingatlah semua yang telah terjadi. Suaraku tak bisa menggapai.